Dari untuk kula adine Dewi Utari nami kula pun nikeng salindri. Sing penting aku iso petuk karo dirimu. Kuwi disamang saka kaduan Demes, disamang saka cedhak pantes, wiwit pucuk rambut nganti jempol suku, sabar pisan ora ono getek sirine. Rambut kembang bakung, marake ati bingung, mripat damar kangenan muke rasa kasmaran, lambene manggis karengat yen pinuju mesem angu jiwat, payudara wongok ning katok marake sesek. Kok ngono kuwi apa ya aku ya. Ginarabak Badaya yuwarakna nira Iwang suksma mangadi luwih pinayung ana marang panjenenganing sun sumrambahe warga Gung ing negara Ngastina. Duh Koko Prabu jimat pepunden kula donya prapting delahan. Koko Prabu ing negari Mandura, Koko Prabu Baladewa. Sak rawuh paduka wonten ing negari Ngastina. Ingkang rayi Ngastina pun Jaka Pitana ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kunjuka wonten sahandhap pepada paduka Koko Prabu Balarama. Yayi, sampun kula tampi andadosaken mongkok birawaning penggalih. Mboten langkung puja pangestawanipun pun Kakang Kewala tumanduka Nyai Duryudana. Nggih nggih. Sampun kula tampi andadosaken jimat paribeh. Yayi Ngastina Prabu Duryudana.
Tri Ari Kawuri utawi 3 dina kepungkur kula nampi nawala ingkang dipun tapak astani dening Yayi Duryudana ingkang surasaning tulis Kang Raka Mandura Prabu Baladewa kinen ngabyantara prapta wonten ing negari Ngastina. Gandeng sakmangke ingkang Raka sampun kasembadan prapta wonten ing pendhapi ageng negari Ngastina. Kesuk panata ling kalbu, daya-daya kepengin wuninga menapa to ingkang dados wigatining karsa. Mbok menawi wonten ruwet pun Kakang saged hangudari, mbok menawi wonten pepeteng pun Kakang Mandura saged uyung-uyung anyeng kuyung tumut hamadangaken. Sumangga Yayi. Kang Raka Mandura namung ngangklungaken jangga nilingaken karna nenggara mentas sabda sabdanipun Yayi Duryudana. Pramara reh manguswa umya ngambreng kadi karunaning kaswasih ring marga Hamalakung risang ganta mastrat maca leng-leng lalu mangulati surya mangrangsang payah surya mangrangsang payah umyus amara maya hanto Duh Koko Prabu waleh-waleh menapa Kang Rayi Munjuk atur inggih kados pundi Yayi? Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa kula suwune rawuh wonten Pendhapa Agung negara Ngastina. Awit badhe kula suwuni pirsa awit menapa wonten Tri Candra Kawuri utawi 3 wulan kepengker Kang Rayi Ngastina Prabu Duryudana nyupena utawi ngimpi. Yayi Duryudana ngimpi napa? Yayi Duryudana nyupena menapa Yayi? Koko Prabu ingkang Rayi nyupena mbok menawi negari Ngastina ketrajang wujudipun banjir bandang. Banjir bandang kala wau anyebabaken rungkat gapuraning kraton negari Ngastina. Senadyan ngimpinipun Duryudana, senadyan pasupenanipun Ratu Ngastina menika sampun Tri Candra kepungker utawi 3 wulan kepungkur. Nanging pangimpen kala wau pangimpen wujudipun banjir bandang tansah hanyandung hanyrimpung penggalihipun Ratu Ngastina Prabu Duryudana. Menawi miturut gagasanipun Koko Prabu Mandura pangimpen wong ngimpi kok ngimpi negarane ketekan banjir bandang menika mengku werdi menapa menika mengku teges menapa duh Koko Prabu leng-lenging driya mangun gong kanduhan rimang lir lena tanpa kanin lir lena tanpa kanin yen tantulusa mengko sang dyah utama lagi cawawan sabdo ora kang sumewa gegering pasewakan kata samyana arka wonten dwi rata mata
ong ong handel gayo kekono risang romong daya pati ana yaksa goncang rama kawula nuwun sewu amit pasang Kalimantabik pisowanan kula pujangga kraton Loji Tengara nami kula Resi Mayangkara ingkang sowan wonten negari Ngastina mriki ora pangling kowe pendhita Kendali Sada dadak ngaku tetenger Resi Mayangkara dadak ngaku pujangga kraton Loji Tengara ana wigati apa Anoman? Inggih, punten dalem sewu. Anggen kula sowan wonten ngarsa paduka sinuwun Prabu Duryudana, bot-botipun nampi dawuh saking tetungguling Nalendra. Inggih sesembahan kula Prabu Tongtong Setbel Geduwel Beh. Sasampunipun Sang Prabu Tongtong Setbel Geduwel Beh menika kawisuda dados ratu mapan wonten ing negara Loji Tengara. Sinuwun Prabu Tongtong Set badhe nyuwun paseksen. Pramila saking menika sinuwun kalilan dinten sakmangke Prabu Tongtong Setbel Geduwel Beh nyuwun paseksen nuwun inggih menika nyuwun ngampil dampar keprabon negara Ngastina edan kowe Anoman. Romo tapler kina tabu koya yasinipi Jojo bang mawingo-wingo wengis setan mimpo menungso lekno mripatmu jerengen gobokmu aku ngerti pelayune tembung saka sesembahanmu Prabu Tongtong Setbel Geduwel Beh cetha lamun tori palungguhan iki bakal jongkeng keprabone Duryudana ratu ing negara Ngastina. Negara Ngastina tak depani. Ora bakal tak wenehke nyang ratu Gustimu. Senadyan to mung sak iyubing payung. Kejaba yen sirahe Duryudana wis gumlundung basa koklok rubung laler. Anoman metu njaba. Ayo peto karo Baladewa biangsat elek kowe.
dadi atur-atur miturut hanut sumaram ring Gusti dene Sidi Miwang Utama panindak ing praja Ngehadil Paman Sengguni Paman kula wonten dawuh nggir ampun negake Koko Prabu Baladewa sampeyan kanthi para Kurawa mbok menawi niki mengke wonten bobol bara teng lakon mbok menawi niki mengke loji teng ora badhe merang kampuh jingga ngrabasing negara Ngastina Kurawa kudu gelem tumandang gawe nak non sendika mangestaken dawuh Kartomarma kula wonten dawuh tinimbalan Duh Koko Prabu muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih bubarno kang padha gantung sibo tumuli panjenenganing Sunarsa kundur hangedaton trawaca dawuh pangandika paduka kalilan Kartomarma amit madal pasilan aja kaya bocah cilik sabet biar katalika wau paripurna dawuh pangandikane Sang Buminata Gya Jengkar saking Dampar Denta arsa kundur hangedaton bawane Sang Nalendra Agung ing Ngastina datan singlar saking Ubaya
hiburan Astra Prantar ini selalu Sikane lali waktu Padahal tunggu pacarku Akhirnya cair nafsu Maafkan aku sayangku Tepuk tangan untuk suasana pada malam hari ini. Iya. Wah, iya. Ma, anakku bocah ayu, anakku bocah setinik-tinik limbuk. Tono dawuhmu apa yung? Leren sakwetara unjal ambekan yo nok. Iya. Perkara lakon Petruk dadi ratu mengko kena ditutuke sak rampunge limbukan. Iya. Ning sing luwih wigati aku karo kowe ngaturke apa ta wigatine awake dhewe tinimbalan sowan. Oh ngono, Mak. Iya. Ning sadurunge matur sing akeh-akeh Kang Sarta ngaturake tetembangan kang maneka warna. Heeh. Luwih dhisik ayo tak kanthi angka sepisan. Ya kuwi ngucapake lan ngungkapake rasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Tuhan Yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala Hyang Widimasa. Ngono ya, Mak. Pancen bener kaya ngono. Heeh. Awit Gusti ingkang murbeng dumadi isih malimbarake wujude keberkahan kang sarta kenikmatane. Iya. Becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Iya. Muka tanpa nikmating pangeran aku karo kowe anakku limbuk bengi iki bisa manunggal kang sarta tetunggalan ana ing adicara sing gayenge kaya bengi iki. Wo ngono ya, Mak. Pancene bener kaya mangkono. Iya. Mesti angger-angger metu biyung karo aku. Biyung mesti nuturi aku, biyung mesti ngandani kelawan limbuk. Sing angka sepisan mesti ngucapake syukur. Biyung mesti menekankan syukur kuwi perkara sing prioritas, syukur kuwi perkara sing baku, syukur kuwi perkara sing ditengenake kuwi sebabe apa to, Mak? Mergo ngene ya, Nok. Awake dhewe urip kuwi ana sing nguripi, wong obah kuwi ana sing ngobahake. Oh ngono. Iki wajib disyukuri. Lah carane piye to awake dhewe cangik kang sarta limbuk iki ngungkapne rasa syukur marang Gusti kang murbeng dumadi iki carane piye? Lah kuwi yen ora kleru anggonku sinau, carane wong bersyukur kuwi ana telu no. Oh, carane wong bersyukur ki ana telu. Ana telu. Apa wae tuladane, Mak? Angka 1 ya kuwi syukur bil lisan, angka 2 syukur bil qalbi, kang angka 3 sing pungkasan syukur bil arkan. Ngono. Jlentrehe piye, Mak? Syukur bil lisan kuwi secara pangucap utawa lisan. Upamane wong muslim ya kanthi sebutan alhamdulillahirabbil alamin. Oh ngono. Kuwi syukur secara lisan utawa syukur secara pangucap. Ngono. Lah banjur sing angka 2 syukur bil qalbi. Syukur bil qalbi. Syukur bil qalbi iki syukur sadroning ati, syukur sadroning sanubari. Ngrumangsani wong urip kuwi ana sing nguripi, awake dhewe obah kuwi ana sing ngobahake. Awake dhewe entuk nikmat apa wae kuwi peparing saka Gusti Kang Maha Agung. Kuwi syukur secara sanubari, syukur sadroning ati utawa syukur bil qalbi no. Oh, kuwi syukur angka 2. Angka 2. Iya. Lah banjur angka 3 ya kuwi syukur bil arkan. Bil arkan. Syukur bil arkan kuwi syukur secara tumindak utawa secara pakarti. Oh ngono. Upamane piye? Upamane no. Iya. Awake dhewe diwenehi kesehatan. Ayo to, kesehatane awake dhewe kuwi dienggo kanthi bener becik, tumindak sing apik, pakarti sing becik. Oh ngono. Awake dhewe nak ora ngrumangsani to, no. Piye? Mripat tangi turu iso melek iso nyawang padange jagat. Kuwi ya klebu nikmate pangeran. Ning awake dhewe kadang kala lali untuk mensyukuri. Oh ngono ya, Mak.
lambe ya iso guneman kuwi ya nikmat ya diparingi kesehatan digunakake sing bener becik ya diwenehi bondo donya sing turah ayo digunakake sing bener becik sedekah amal jariyah aja nganti keri ngono ya mak pancen kaya ngono kuwi cara-carane wong syukur alhamdulillah syukur kuwi kabeh telu-telune tak kira wis ditindakake kabeh karo para warga masyarakat ing kene pancen bener no ternyatane bengi iki adicarane disumbutke ya adicarane katon gayeng katon regeng iya adicarane apa mak aku nyadong dawuh nah iki acarane ngene nduk acarane tidak lain dan tidak bukan iya ya kuwi ulang tahun iya pasar agribisnis ke-25 oh iya kang mapan ana ing Jetis Kecamatan Bandungan Kabupaten Semarang oh pasar sayur Jetis wis kasembadan ambal warsa utawa ulang tahun ke-25 selawe tahun no oh ngono ya mak iya awake dhewe sing ketiban sampur kinen paring panglipur mula wis sak trepe wis sak wajibe awake dhewe ngaturke panuwun ngono wis sak wajibe aku karo kowe ngaturake panuwun kang tanpa pepindhan terima kasih yang sangat banyak iya kunjuk sapa wae mak nuwun inggih menika kunjuk ingkang angka setunggal ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan nuwun inggih menika terima kasih yang sangat banyak dumateng pepunden kula kepala STA Pasar Jetis pepundene awake dhewe Bapak Rahmat AMD kang sarta sedaya panitia ingkang ikut andil suksese lumadining adicara bengi iki kang dipandhegani ketua panitia ya kuwi pepundenku Bapak Amin oh ngono uga ora lali ngaturke panuwun mau sing medhar sabda mau sore oh sing paring sambutan Bapak Kepala Desa Bapak Stephen oh iya isih muda isih tumaruna ya mah isih muda isih tumaruna ngaturaken panuwun lan sedaya keluarga besar Pasar Sayur Jetis ingkang sampun paring kapitadosan paring kapercayan ya dumateng kula sak kanca saking Kutha Angin Kadipaten Nganjuk supados dalu sak mangke kinen paring lelipur asung hiburan gelar kelir gantung gong ya kuwi ngenekake ringgit purwa utawa wayang kulit no oh iya mak iya ngestokke dawuh jernyatane yen aku ora kleru nampa dawuh mau sore acara hiburan ulang tahun ngene iki wis agenda rutin tiap tahun no oh ngono ning yo lagi bengi iki wayangan no oh wayangan wayangan lagi bengi iki ulang tahun Pasar Sayur Jetis pancen kaya mengkono iki yen ora kleru anggone iso wayangan anggone iso gelar adicara sing semene gedene iki urunane para-para pedagang pasar kono oh bakul-bakul kuwi urunan oh iya luar biasa apresiasine antusiase para warga masyarakat wiwit mau sore ya mak luar biasa tak acungi jempol loro kok no oh ngono mau sore udakara 4:30 aku sak rombongan sak pengerawit sak sinden ki cekson dhisik ning kene cekson dhisik ning kene ki nadyan lagi cekson kuwi sing ngapresiasi sing mirsani iki ya wis ana malah kepara akeh no oh ngono kamangka lagi cekson sing nunggoni wis akeh ternyuh no aku oh iya ternyuh rasane ngatiku wong lagi cekson sing nunggoni kok wong pirang-pirang sing nyambut sing nyugata kok wong pirang-pirang iya ternyuh rasane atiku iki terus batin no batin piye upama durung dilunasi no arep tak balik neneh no oh iya apane kaya masaku ora ini saking senengku saking bungahku saking ternyuhku kok iya luar biasa senadyan lagi perdana ning adicara bengi iki iso lumaku kanthi gangsar pancen kaya mengkono kok no iki adicarane wayangan ana ing Pasar Sayur Jetis lagi perdana uga iki awake dhewe
perdana sak kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata mijil saka Kadipaten Nganjuk. Awake dhewe sak kanca uga perdana ya kuwi ndalang utawa gelar kelir ana ing Laladan Semarang dan sekitarnya. Wo ngono heeh. Mula disekseni karo para warga masyarakat keluarga besar ana ing Pasar Sayur Jetis. Heeh. Jajal ditakoni ditakoni. Upama taun ngarep wayangane setuju napa mboten? Nah, suara rakyat adalah suara Tuhan. Wah lah iya. Kok nganti tahun ngarep ora wayangan enek celorot ijo tekan kulon aku ora melu-melu. Oh iya. Apa kuwi wong mikul suket? Oh iya. Tak kira lek apa ora. Ya apike wayangan, nguri-nguri budaya, ngurip-ngurip budaya. Pancen bener kaya mengkono. Iya, Sing baku ning kene awake dhewe ora bisa ndonga apa-apa, Sing baku anjurung pandonga kanggo keluarga besar ya kuwi Pasar Sayur Jetis kang bengi iki wis kasembadan ngadani adicara ulang tahun utawa ambal warsa ke-25 tahun. Dongaku Mbah Nyumili Mbah Nyumili. Semoga ya kuwi sak rampunge seluruh rangkaian acara ulang tahun ke-25 tahun Pasar Sayur Jetis. Muga-muga pasar agribisnis Sayur Jetis dapat selangkah lebih maju dan lebih sukses dari tahun-tahun sebelumnya. Allahumma amin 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 ya robbal alamin. Jebul kok iso ngarani apresiasi kang sarta antusiasi warga masyarakat khususnya Jetis lumebere Bandungan kene kok luar biasa. Oh, warga Bandungan kene iki anu kok no grapyak-grapyak. Oh, grapyak-grapyak no. Oh ya. Buktine ana, buktine piye? Aku mau jam 3 sore iki nyelakne mubeng-mubeng. Oh ngono. Mumpung dolan Semarang, iya. Mumpung dolan Bandungan, aku duwe kenalan kanca, ning kene ya motoran ngono karepku no. Oh ngepit motoran,
Mubeng-mubeng ya iso ana ing apa kuwi laladan Bandungan sing apal ya kancaku kuwi. Heeh. Warga kene masyarakat Bandungan iki grapyak-grapyakno. Oh, grapyak-grapyak. Heeh. Aku iki dilewati kaya dalan-dalan cilik ngono lho ning Bandungan karo kancaku kuwi. Oh, ngono. Heeh. Kok kaya ana hotel kok pirang-pirang ngono, tengen kiwa no hotel tok no. Heeh. Heeh. Dari warga masyarakat ini kono kok grapyak ngono lho. Oh, grapyak. Monggo Mas mampir. Monggo Mas. Kamangka iki lagi kenalane urung lho. Oh, kenalan urung. Monggo Mas mampir. Monggo Mas mampir. Nganti kaya ngono kuwi saking grapyake no. Wah, iya. Heeh. Aku yo ndak roh kuwi piye maksude ndak roh. Iya, heeh. Ning intine grapyak. Oh iya, Mak iya. Heeh. Luar biasa. Iya. Alhamdulillah bengi iki sowan komplit kabeh digawa kanca-kanca pengerawit sak sindene. Iya, heeh. Saka Kota Angin Kadipaten Nganjuk, heeh. Ya kuwi kang kagabung paguyuban Sanggar Seni Astabrata Asung Panggata Brataning Kautaman. Oh iya, heeh, iya. Kabeh marak sowan ana ing kene, heeh. Ternyatane ya keluarga besar Pasar Sayur Jetis iki ya milihe awake dhewe sing kon dalang no. Oh ngono, heeh. Pasar Sayur Jetis, heeh. Dadi musyawarah, heeh, urunan, heeh. Milih dalang sing jek enom, dalang sing ganteng, dalang sing jek Joko, durung kambon wong wedok. Wow. Grapyak no. Iya, luar biasa. Iya. Bengi iki awake dhewe sowan rene disumbutne, heeh. Para ya nimbali para pepunden-pepunden bintang tamu. Iya, Ning sadurunge jumenengke para bintang tamu, para pepunden, heeh. Luwih dhisik nggo mukadimah. Aku arep ngaturne luwih dhisik tembang riptane para wali no. Oh ngono, heeh. Kanggo ngangetne swasana ternyatane wiwit sore angine semribit no. Ya ora apa-apa, ternyatane ya ning kene iki hawane pancen sejuk kaya kene iki. Heeh, ya ora apa-apa no. Ya. Kudu tetep semangat. Ki ora adem ki sejuk. Ya. Apa ripane para wali ilir-ilir no. Ilir-ilir, heeh, sing wis diaransemen karo komponis besar Bapak Dedek Wahyudi. Iya, kanggo mukadimah ana ing season limbukan kanggo ngangetne swasana luwih dhisik mengko pepundenku Pakde Gareng Semarang. Iya, Pakde Gareng Sumarbagya. Gareng ori, gareng asli no. Oh iya, gareng build up. Oh iya. Karben ngancani awake dhewe ning pepanggungan. Iya, luwih dhisik ilir-ilir diaturke buka saka Bonang. Semangga ilir-ilir katur keluarga besar Pasar Sayur Jetis. Monggo buka saking Bonang dados.
Wilir riptane para wali wis katurna. Kanthi pedoman dengan agama hidup akan terarah, dengan ilmu hidup akan mudah, dan dengan seni dan budaya hidup akan lebih indah. Oh iya, yo iki sing dianti-anti kudu dadi bukti, sing diantu-antu kudu lumaku. Oh iya, pepundhene awake dhewe ya kuwi Pak D Gareng Semarang, Bapak Pak D Gareng Sumarbagyo katuran minggah ning pepanggungan. Oh ngono, supote prau layar no. Oh praon, irama seger mecah marang sepining swasana. Ngono, monggo Pak D katuran minggah wonten ing pepanggungan.